Saha sih welasane Gusti kang tansah rumentah ing dalu menika kepareng aturaken wilujeng dalu saha wilujeng pepanggihan kula saparakanca kadang giyanti cakra budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawulujengan saha sih wilasane Gusti kang tansah rumentah kajiwa lan kasarya tumanduk sagunging para pepundhen saha para prisepuh sesepuh aji sepuh kasepan ingkang wis kepareng hanggung mestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu dahat pinundi-pundi miwah tumanduk sagunging para satriya agung pamong mitra saha pangembang pangbating praja satriyane negari ingkang wis kepareng kinarya mangka pandam saha pandhaming para kawula tasih ingkang satuhu wicaksana ing budi miwah para rawuh Bapak Ibu tamu undangan Kang Mas Mbak Yudi Mas Diajeng miwah sutresna budaya adiluhung ingkang wis kepareng memardi mardawaning budaya tulus miwah para rawuh kadang pramuladi muda werda miwah kadang tumaruna ingkang dahat sinutar sono kepareng aturaken wilujeng dangu wilujeng pepanggihan kula saparakanca kadang seniman miwah seniwati rinengga paguyuban kawitan giyanti cakra budaya saperlu tasih netepi dawuh timbalan saking keluarga pambekati nyun nggih Bapak Suparji Ibu Karsiem anggenipun hanetepi Toto adicara dawuh panggihipun pinanganten sarimbit sesilih Roro Ayu Lela Angelika ingkang wis kepareng jinatu krama Bagus Muhammad Hilal atmaja kakung kedanipun Bapak Mansur Ibu Sarmi almarhumah pidalem saking laladan Pandan Arum kalebet wewengkon Kecamatan Gabus Sulur Saring Grobogan Purwodadi Persemi ing dalu punika saperlu kula ngandharaken tata laksitaning adicara pahargyan gelar tayub kanthi gagrag Kadipaten Grobogan ingkang ing mangke kaberkahan Jurbeksa Larasati wonten Ponco Manunggal Larasati kaler dinten priji miwah Surya Prilih saha warsa ingkang sampun pinanci nggih Ari Somo Cemengan Magut Ratri Anggara Kasih Senen Wage malem Selasa Kliwon Surya kaping 23 saha malem sekawan likur Maret warsa kalih 2026 mapan ing laladan padusunan Kampung Krajan wewengkon Desa Tambakrejo Kecamatan Wirosari Grobogan Purwodadi Persemi Toto adicara kang badhe lumampah kang pisan ing mangke wijilipun Sang Suba Manggala hangan Jurbeksa Larasati saking sasana Pantibusana kakanthi mapan manjing ing sasana pepanggungan pambeksa satata Sang Suba Manggala hakanthi Jurbeksa Larasati mapan ing pepanggungan tumuli arasa kaperwakan bedayan tari gambyong Purno adicara bedayan tari gambyong tumuli katrasaken tata adicara rerepen panglipur pamkugati nggih Bapak Suparji Ibu Karsiem sembada ngadani tata adicara panglipur rerepen tumuli kaperwakan beksan Purwaka beksan saking pepundhen prisepuh saha simbahipun pamkugati kaembyongan kadang sepuh meh kadang anem Purna pakurmatan beksa Purwaka saking pepundhen sepuh tumuli katrasaken adicara beksan pakurmatan pamkugati keluarga Bapak Suparji iwah dipun rengga kadang sepuh meh kadang anem kang sami ngrenggan ing sastra pahargyan purna beksanipun pambati tumuli katrasaken beksan pasugata sagunging para tamu hanampi wujudipun kartu pratandha yekti keplek karigaraken juru pramugari kadang pengarih piniji hanggrekan krigeraken wujudipun kartu pratandha yekti keplek wondene mugi pahargyan ing dalem menika saged rancak gangsar boten nalisir saking angger ugering kautaman
ugi kanthi rawuhan tika sami kasunan juru pandunung yang pangestu anggenipun keluarga Bapak Suparji Ibu Karsiem anggenipun hangat dani daw panggipun pinanganten sarimbit mugya bebaran pinanganten sarimbit tansah hatut runtut bagya mulya wit donya ngantos dumugi ing delahan satemah manggih keluarga ingkang leres keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah gesang ingkang istiqomah sinambing rantos tumaping adicara bedudukan nika arasa sinela setunggalipun langgam sawetawis gandeng wis dituthuk bonangan sak rambahan iki diaturi langgaman dhisik Pak Untung wonten langgam Loro Wuyung anut cecala sasmita saking Pandemen Pametri Budaya Jawi beduduk riyin apa langsung wis dadi oh udah jadi ya manut Bu Rias wong selak ngantuk jare lah dandan ke jam 5 monggo pangarak bedudukan Mbah Kakung, Mbah Putri, Pak D, Bude, Kang Mas, Mbak Yu, Mbak ingkang badhe nderek berkain dudukan ubo rampenipun payung ing dalu punika kadang giyantiri cakra budaya kasembuyung lumantar PP alias putra putri rental audio sound system wiwah pundhut gambaripun geng Averekod ingkang kagiyaraken channel YouTube GTO Giyantini Tayub Official kondangipun Mbak Giyantini Jurbeksa Larasati ing Kadipaten Grobogan monggo ingkang badhe nderek berkain bedudukan Mbah Kakung Mbah Putri Mas Mason kayak beres siji Mas ben diberkahi. Cik cik. Monggo Mbah Kakung, Mbah Gimin, kalih Mbah Podo. Nah, mbah-mbahipun Mbah Kakung, Mbah Putri, Pak D, Bude. Sinten mawon si mbahipun monggo kula dherekaken. Nah, baris Mbah Putri kali Mbah Putri pokoknya kumpul. Nah, bangke baris riyin mubeng. Luweh jembar, luweh ombo, monggo Ibu Rias dipun digenaken. Barisnya muter, nah melingkar. Monggo Mbah Kakung, Mbah Putri, Pak D, Budi pun monggo. Nah, barisnya rondo ombo, ben rondoke mutere mangke mboten. Nah, ben ora ujel-ujelan. Pamirsa ing kanal YouTube lumantar GTO Giyantini Tayub Official. Adat desa mawa cara, negara mawa tata. Nah, melingkari rondo ombo ben amot kancane eneh. Ya. Melingkari rondo ombo dadi ora usul-usulan. Lah nek Budhe pengen demuk karo Budhe ra apa-apa, jeruk minum jeruk. Lah piye wong ngono sekelan kok ya konokan kok. Monggo ingkang dereng kepareng manjing minggah ing pepanggungan. Sih ana neh para Mas Gingseng kene. Sampun jangkep, monggo.
Giyantini Cakra Budaya berkahi berdoa cawetawis.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Yuk durung rampung to Mas Gingseng kuwi kudu diboyong. Lah sing sepuh